Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng banget nyong wengi iki lho, Gus. Sami. Jan. Timbali nang aring desane Soma Gede, Gus. Nggih, leres. Samatane Sempor. Nggih. Kabupatene Kebumen. Kebumen. Ganyong wengi iki jan rasane bunga, dasare mau bengi dileleutan ku wengi iki terang ya, Gus. Nggih, leres. Pancen wiwit awal nyong rembugan karo Sohibul Bab. Hajat Bapak Karmin kuwi pancen kepenak banget. Piyayine. Priyayine kepenakan, priyane blobo. Ganu boleh rembugan pas nggone dhewek kanan agi ana acara nang pendopo, Gus. Oh, wekdal puasa napa nggih? Iya, beliau Bapak Karmin rawuh kalian ibune, Guk. Nggih. Esuk nyambut gawe nang kana ya, Guk. Nggih, Pak, beres acarane napa? Niganu syukuran pernikahan dari pengantene iki angger diitung kakung putrine dadine 4, Gus. 4 2 pasang. Iya, 2 pasang. Mas Singgih Indra Pangestu. Pangestu sarjana ekonomi kalian Mbak Erlinda Aulia sarjana ekonomi lah sing nomor kali Mas Giri Audita sarjana hukum kalian Mbak Rizky Marvinda Megaliandi sarjana hukum. Nggih. Tungakna kabeh Gus pengantene Gus. Moga-moga sedaya pinanganten kekali dadi keluarga sing bahagia sejahtera. Amin. Bentuk keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Sepet pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Ingkang saged mikul dhuwur menem sira asmanipun tiyang sepuh kalih. Amin. Sakinah mawadah warohmah. Nah, sakinah napa Mas Togo? Sakinah? Iya. Apa toh? Apa, Cil? Sakinah kuwi tentrem. Tentrem. Jodohan angger tentrem kuwi main. Main nggih. Tentrem segala-galane. Betul. Ora tau padu, Ya, ora tau reang, blas. ora tau regejegan, Amin. ora tau ge status sing elek. Zamane nggih. Mawadah kuwi penuh cinta kasih. Mawadah. Dadi wong nek wis wani urip brayan bareng-bareng Nggih. kudu saling mencintai. Betul. Pengantin kakung mencintai pengantin putri mencintai pengantin kakung kaya dene mencintai awake dhewek. Nggih. Pokoke cara nyung ya karo mbok ayumu, Gus. Kepriwe? Wis ora ana wong ayu kejaba bojoku asal nang omah iku nyung. Wis, Ya nang omah nang ndi kaya kuwi maksude. ya dimanapun tempat sampai kapanpun loh. Ya iya maksude kaya kuwi. Iya, amin. Pokoke paling ayu ya bojoku. Lah tur maning men penuh cinta kasih. Kepriwe? Alane sing lanang wong wedon ya ora kena beber-beberna nang anak-anak. Iya, terus Ana alane sing wedon sing lanang ya ora kena beber-beberna nang anak-anak mbok suwe-suwe anak orang ketiga sing melu-melu. nah, betul. Sesuk dadi marekna dadi Dreget. ora penuh cinta kasih. Iya. Kan rugi ya, Gus. Rugi kabehan. Ya makane ngger wong ketelu kuwi senengane cara kuwi ngububi ngomprongi men reang. Iya. Mangger reang terus padha padu melu keprok. Nah, gue. Contone penayagan anggerana penayagan lanang karo wedon reang karo sing wedon. Allah digosroki kena padha keprok sih baline asik nyung duwe batir ya. Oh, kayak gue. Ya ora main gue senenge. Senenge mesti penayagan. Oh, iya. Sing dipen-pen mung yog-yogan. Ya ora kabeh tapi. Ya ora kabeh ngger penayagan derang kene ya ora. Ora nanak. Apa maning Hilmi. Allah. Masya Allah. Penuh cinta kasih. Piyayi Semali sing gagah dewek ye, Jan. Warohmah kuwi rahmat. Rahmat. Dadi angger uripe tentrem penuh cinta kasih ki insyaallah Gusti Allah maringi kerahmatan Amin. kaya pengantin berempat. Tepuk tangan untuk pengantene. Nggih. Matur nuwun kula sekanca pun saged sowan ngriki lantaran Sohibul Hajat Bapak Karmin dalah Ibu Lasoba. Nggih. Lan ugi kula ngaturaken pangabekti ugi matur nuwun dhateng pepundhen kula Bapak Kades Samsi. Sajunjang perangkatipun sak lembaga desanipun BPD KMD Hansip Banra tokoh agama tokoh masyarakat tokoh pemuda Karang Taruna pepundhen Kiai Ibu Nyai lan ugi jajaran Forkompinjak Kecamatan Sempor
Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil ingkang satuhu kawula bekteni anugi Mas Heri Kuatman ugi matur suwun. Nggih. Wong iki wis rame nyong mesti diimbuhi maning bintang tamu. Wah, sing dinanti-nanti. Adi wadon kanaring wilayah Mirit Mirit nggih. sing nganggur tok sawang kuwi dadi ketone ayu dewek sro. Oke. Ora Kaya patut. bidadari. Iya nyong wis dine 50 ya cocok. Loh, Ya ora temen. perkara dhewe 50 terus melu cocok kayak gue aja kayak. Oh, aja kayak gue. Oh, manten nyata kok. Kepriwe? Ya nyoba nyata dine ya kesuwun Mas Togo. Liang sinduke tahun derek naki Senonugroho. Suwargi nggih leres. Ya wis suwargi. Bekayune nyong Yo, nggih. adikku pokoke. Iya. Seneng pokoke. Ayu dewek. Jelas nggih. Arep kon menghibur pokoke. Mangga. Penggemare wis rawuh apa urung Gus? Aja niki tesi kata Pak Kades Jalatunda ugi Oh, Pak Pak Satam. Nggih, Oh Pak. ya jelas kae gena. Nggih. Dulurku lanang. Pak Suwat sing nate ngaturin jenengan tanggal 23 wingi nggih Oh, rawuh. sing wingi Nenggani. rawuh matur suwun sing Nggih. juragan kae Sule. Sule. Iya. Susu kedelek ketone arep nanggap maning lho Gus. Amin. Amin Allahumma. Amin. Jangan daripada nanggap nyong seneng lho. Nang Duit sih. diparingi rezeki. Ditangkap kan ora seneng. Ya iya. Pokoknya apa maning dalane cara nyong iki kepenak. Wah, kepenak. Pokoknya nyong asal sing mengeneh ki ora kuwatir dalane wis cor-coran. Kemajuan. Zaman biyen lah mandan kuwatir, zaman siki wis ora wis maju wis kepenak. Nggih leres. Gedeg glontor apa ora Gus? Niki nggih ada Penggemar glontor ana apa ora? Oh, ana jelas. Binangun nggih wonten para Pak Kades Binangun ngendikane Pak Kades Samsi ugi wau nggih rawuh nggih. Binangun. Binangun Karanggayam lebete katose. Oh, Karanggayam. Nggih perbatasan iki. Iya, perk ya Gus. Perak jenengan. Tuh, terus ngendi maning Gus? Nggih saking strata Kali Tengah Somawangi nggih Oh, daerah kathah. Banjarnegara. Banjarnegara. Tepuk tangan untuk penggemar Banjar, jangan luar biasa. Nggih, pokoke Ya, seneng. pokoknya jangan seneng nyong. Gayeng. Gayeng dasare terang sih ya. Nggih. Kan Kepenak. ngendi maning? Saking ternyata Banyumas nggih mbok pilih kata sing rawuh. Banyumas rawuh. Nggih, alhamdulillah. Soma Gede Kebumen ya Serpong. kae mau Mas Betor. Mas Immanuel ugi. Nah, Glempang Mandiraja niku ramane. Sami rawuh. Nggih garing gaul nggih rawuh. Bawur Pokoknya sami donga dino nganggi para sederek sedaya nggih. Nggih. Mugi-mugi lantaran silaturahmi dalu niki selamat sing nanggap nggih. Amin, amin. Sing ditanggap nggih selamat, penontonnya nggih selamat, tamune nggih waras selamat. Sedaya mawon mugi nampi berkah panjang yuswane. Amin. Murah rezekine. Amin. Selamat dunya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Lan desa Soma Gede Sempor Kebumen mriki mugi tetep tata titi lan tentrem. Amin. Gemari palo jinawi baldatun toyibatun warobun gofur amin Allahumma amin. Kayaknya gandeng bengi iki seneng banget terang yakin Gus. Iya, Mau kepingin. bengi nyong gepreu jarku ku malah udon boy. Ya main prei diudani. Merata tekan nggonku tekan esuk, Bah. Iya sih ku ora ditolani nyong ditolani wong. Ditolani sapa? Ya batirku tekan esuk tekan subuh. Mas Immanuel apa? Oh, Betor. Utu Sapari. utu Lik Sukir. batire rakijan. Lagi. Ning ora apa-apa. Nyong pancen anggar wengi ora teyeng turu domong. Angger siang sih. Awan ya nekok. Biar apa-apa. Ora apa-apa wong kena sedulur ya Gus. Ya nggih pancen. Ya kuwi ora tau bubu karo biyunge sekar. Wah, ya tahu lagi dong naon. Ora tau. Lah pinter sing tua tetep lah. Isin Lah lombok. Kuak kowe. main sing nang HP ketone. gambar kater gambar. Yo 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 yo. Ayo yo. Oh, marai ngono kodi. Deleng gambar sing nang HP yang ngono dibanding-bandingno. Sanjurane sing nang HP main-main gambare nyentri ngomong gambare. Kono esuk bali jati rata omongna langsung Yang pokoke. ngono omong nam kader nyung ya kene dibuka. Kok yo piye Pak delengane iya. Lho. Apa sih anu? Bukti buka nang anggit Pak yo ora lah. Ik ya.
Inyong asline ora kusan lagi ngelawak. Oh iya. Untuk gokong lenceng-lenceng emong. Pada guyu ya lah. Jan. Mana sombong. Kan dadi padang guyu. Iya, Pak. Yang niate kan gawe perlucuan. Nah, kesuwun tadi guyu Mas Toko. Kayaknya orang nyontok. Mbok Sinten? ponco aja jane kan nyimper ngayu lah. Takon Tetep dewek. gawene delengi nang HP tetep. Ya ndeleng wong HP kok ora dideleng ya, Wong yang Mbak. bewarane ponco yu. His. Kok nambah terus apa ini dibanting? Ya apa? Ya ora nu guyon ya. Iya. Seku juga aja darani guyon yo. Vigo ya melu bahaya Pak Go. Meneng-meneng ya. Aduh, ngeri kayak Vigo get-geti. Karo gali. Ora patut. Ge, yang buka ge. De. Ih, tokake diusda sirik. Ki kamti baru ge. Coba bayi ge. Ala. Bukan HP pernah zaman siki. Kena lah. Nggih. Sing penting anak datane, ana sinyale aman nggih. Bukan kunang kene ora sinyal. Ana Telkomsel ya full dong. Nun, nyanu tethering aring kamti. Oh, ya panas apa Wis padang guyu. Dabar padang guyu kari lenggeran. Kok kari campur sarian mumpung adikku wedon rawuh. Nggih. Pokoke wong iki digawe gembira mawon nggih para sederek nggih. Siap. Karo ngiras pantes tasakuran terang. Nah. Ya ngomong terang ya kari menghibur. Ya nggih. Ya sikus karo ayu. Napa Yu niki? blendrong kulon yu. Nih. Aja curi garing ponco orang apa-apa yu nyong anu guyon. Nan? Apa? Ayu pedeleng, Bang. Nun? Ayu Ya peya. ora lah. Blendrong kulon. Rame temen. Iya. Bukane bonang kayunge main kok calunge moni ora gusril banget ayo Mas. Blendrong kulon.
gawe sepatu ket. Yang panas. Iya. Biasa tepuk tangan rumiyin kagem Mbak Lengger Sikus kalian Mbak Lengger Ayu. Siki ya. Bagiannya siapa? Bintang tamu nek. Kana ring kebumen niring wetan. Mangga Mbak Lian katuran jumeneng. Ngastopan Doyo Swara. Sugeng dalu Mbak Lian. Sugeng dalu Mas. Sehat nggih? Alhamdulillah. Mboten wedi mbok golek nunggang mobil manjat mriki. Nggih mandan prinding-prinding niki wau Mas. Dalane ekstrim nggih. Ekstrim mawi kula wau dadak mawi nganggo dijunjung barang. Wah, bane ngerolak. Dijunjung, iya. Oh, biasa niku kula be mangkate mandan gasik mulane kula nggih. Makan mandan gasik. Nggih, lan jenengan mampir pundi? Kula mboten mampir. Ning kan kayane kula kalian jenengan niku beda dalane. Bisane. Kula wau tanglet kali sinden-sindene jenengan infone jenengan liwate dhuwur, mereka dalane rada ambak. Iya. Nek teng kula sing wau liwat ngisor dalane ciut Mas. Pancen anggar bocah wedon main iki nang ngisor itu calanan. Lah ya mbo mau kanan-kanane kepriwe nyong kok bisa-bisane milih liwat ngisor kaya kowe. Takdire wong wedon gena nang ngisor. Takdire nek nang ngisor. Iya liwate dalan ngisor. Tapi si ciut maning. lah ning jan marai jeblos kaya kowe kok. Jeblos asal sing penting kan bisa dijunjung sedidik. Iya tapi kan dadi nyong ngerepoti wau kali Pak Hansip matur nuwun nggih Pak. Kali warga-warga mriki Mas. Oh wis direwangi. Ya iya munggah dewek nyong kon wis gelungan kaya kaya kon junjung ban ujare apa? Ya ora nih maksudnya ya wis direwangi ya kesuwun. Nggih matur nuwun. Direwang kan dihibur. Nggih ning ngenjang kula nggih ajeng milih liwat dhuwur. Jajal dalan sing amban nang yang dhuwur. ngerjana tok dhuwur nyong genteman sing tok ngisor ya ora apa-apa. Jenengan ajeng liwat ngisor. Iya, Ya mangga diliwati jajal kepenak pora nek upamane liwat ngisor. Insya Allah kepenak nyong nang ngisor nang dhuwur kepenak biasa nyong biasa liwat dalan ekstrim. Lah ya kayane penak ning dhuwur. Nun. Gena ambak engko weruh pemandangane warna-warna nang ngisor. Nggih mboten Pak, Bu. Tapi mangga wong lanang jujur tetep main nang liwat ngisor ora pati kesel. Ora jare sapa ya pada bae kesel. Yo main. Malah mawi junjung-junjung kowe kok. Wong kari murun kok dadak manjat ya main mengisor ya calanang. Yo iya. Ya ora baen lah. Sing 750 ya ana. Apa kowe apa? Apa sih Gin? Dene koyo maksudnya kepriwe iki deng tekan 700. Ora Pak, nek lewat dhuwur mengko leluasa.
Megang kendali maksudnya. Lawi omber. Lah iya megang kendali sekarepe nyong arep menggok nganah ya kena, menggok nengen ya kena. Oh, Kanan pancen kiri. Iya iya. Iya pancen nyong. Sekarep-karepe nyong bisa pola warna-warna mobile maksudnya lewat pancen anggere nang dhuwur ki polahe gampang. Lawi omber. ya luwe omber Kiwe pokoknya. bisa, nengen bisa. Atret bisa mbok Atret bisa. Ya kena kono bena parkiran kowe. ana parkirane Ana nang kono dhuwur. Nang sing ngisor angel gua atret. berarti ki kira-kira nek sesuk-esuk nyong mendhuwur nyong kan parkirnya nang dhuwur dadi Iya. Pak lah nyong sekakene tekan dhuwur ngono nganggo apa kiye pamane nyong bermudun nyong mengparkiran nyong nganggo apa nyong Melaku apa tek surung? ya tolong rada dipikiraken Pak Ya wis gampang kowe gampang alas gampang. nggih Mangga dongakna krin karo Ibu Haja. Jeng saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tesih semangat nggih, Pak, Bu. Nggih. Semangat nggih. Rada adem ning kula teng mriki, Mas. Ademe Ya biasa wong pesisir munggah ya rada kepriwe. mulane tek edekna jejer dalang kuwi menanget. Pripun? Dalang kan edek lampu kuwi. Nggih. Dadi kan Dadi ora pati anjene ora pati adem. rada anget nggih. Iya nyong niate nglindungi jenengan mulai sindenku kae mantan. Ngelindungi. Iya maksudnya lho menanget kendana lampu. Nggih, nggih. Neng apik luwih anget meneh nek kula teng burine jenengan. Ya karo ning nyong sing ora wani kok malah. Lah kula kan nggih penasaran nek upamane teng ngene jenengan niku wau teng pinggire mriki rada anget. Ya. Nek upamane teng burine jenengan ngoten lak teng isor lampu pas to, Mas. Berarti Nyong kan malah ora sida mayang blangkone jam 09.00 kepriye. blangkone napa? Lho paling ora kan diseret iki blangkone ampun nutupi pak dalang iku kan di meki blangkone ya gemeter nyong. Ora sida mayang sidane penontonnya lagi ngapa dalange. Ji, Ora sakdereng wani balang. mboten. Ora wani pun Kula nggih wedi. Sakderengipun ngaturaken sugeng dalu kalian keluarga Bapak Pak Karmin. Karmin nggih. Nderek ndedonga kula kagem pinanganten kekalih. Oh, mboten kekalih pinten, Mas? Sekawan. Sekawan. Nggih. Dua pasang berarti nggih. Kan pengantinnya kembar, Mbak. Oh nggih, Mas kembar. Iki kalian Mas Giri niku kembar lho. Oh, Kula takon nggih. kembar Mas nggih. Oh, kembar. Dan persis kayak Nakula Sedewa. Anu nek napa mukanya ya Pas kembar. Suryane kembar saestu wau kan penyerahan wayang jenengan pas dereng rawuh niku munggah panggung lho kembar Mas iya. Oh, nggih, tapi nek pasangane nggih bisa bedakna ya Mas ya. Oh nggih enten bentene Mas. Enten bentene to. Nggih. Lah kembar niku sih mugi-mugi Mas Singgih kalian Mbak Erlinda, Nggih. ugi Mas Giri kalian Mbak Rizky. Rizky dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah, Amin. dados jodoh donya akhirat, Amin. cepet diparingi momongan, Amin. diparingi momongan ingkang soleh solehah. Amin. Ya pokoknya niku dongene kaya wau jenengan niku nek padu nek lagi ana sing ora cocok karo pasangane aja digawe status. Iya. Zamane siki mbok ya Mas. Iya kancaku kaya kowe bae nyung membuka berandane Iya. kuat nggur ya ageng. Apa iya? Iya. Nek nyong ya aja ngasih. Apa iya Iya, Jon? aja ngasih ora. Soalnya mbok ngantek disita nang negara. Dadi karena Kepriwe? wong dianggurna 2 bulan iki bisa disita. Kabare kayak kue Mas. Bojo ditinggal merantau, jarene ini tahun 2025 ya. Bojo ditinggal merantau, dianggurna apa Pak? Dianggurna bojone ora balik-balik, jare disita negara Pak. Iya, kita berita hoax. Hok ya, hoak. Berita hoax. Si paring dawuh menika Mas. Mangga jenengan maringi lagu kali Ibu Lajat lan penganten berempat badhe lagu napa kula kunjara legawa monggo. Oh, dereng wonten pamundutan menika. Dereng sing sih. penting jumbuh mawon jenengan senengane napa sing kinten-kinten sekar Bima saged ngiringi pun. Nggih. Kadung tresno kemawon Mas. Siap, siap. Pelok kayane nggih. Nggih.
Kula saniki sesuai kaya rombongan ya, Mas. Nggih, ngomong. Iya, klambine pada abang ora kangsen sih. Iki berarti kan atine wis padha. Iya, cocok. Pada Kebumen kan bedane wetan mandan kulon akeh wedok Iya, tetis. wis mulai cocok. Nek tenggene kula bandek, jane ora pati, ora ngapak, Mas. Wis Ora ngapak. campuran karo Purworejo. Iya. Dibawani, Mbak. Nggih. Sinawang tatan beseni nyawang wong bagusan laman rekoso tak lakonane. Yang krungu suara kayak gitu dadi kepen kanggo lengawangi lho, Ndi. Hubungannya apa? Kaya kula niki lho Mas, rekoso tak lakonane, munggah gunung ngono ya tak lakoni to. Ya Demikian. demi Sohibul Hajat. Nggih, wah jan. Alhamdulillah diparingi terang. Nek ora terang ya wis embuh ya Mas. Ya misake sing. Lah nggih, wong agi terang mawon wau kula rada geragap-geragap mandengke dalane. Sami. Hanggar aku bisa nyawang wong bagus klambine Wong bagus klambine abang kuwi togok. klambine abang kabeh mawi sing endi jajal. Kuwi togok Sarawita abang. Oh kok. iya abang ya Mas. Sing nyekel ya abang. Klambi lho. Klambi nggih. Sindene ya abang. Tapi kan podok-podok abangnya ya beda tetep toh Mas. Ono abang tua, ono abang enom. Jenengan senenge sing nom apa sing tuwa? Nek kula asline senenge sing tua. Sing tuwa. Oh, ya pinter kuwe. Lho piye lho, kan aku wis nganggo sing enom. Iya. Ya ora Pak Moso. Bapak kan dikane kae lho sing ning jaba ben cepet mati ki. Ora kaya gua anggar tuwa ki ibarat kambil gua akeh santene. Nah, akeh santene Pak. Jan. Biasane nek empun sepuh ya ora sepuh ya Mas, ya tuwa ngono ya Mas. Lah iso ngomong sing enom ngono to Mas? Nggih. Apa enom sing ngomong sing tuwa? Wis padha bae pokoke anggar anu klambil gua anggar sepuh akeh santene dadi sugih pengalaman. Dasare nek kula nggone kula kan klambine abang enom. Iya. Iki upamane ngadeg ngono ya aja cocoke karo abang tuwa. Siapa ki merah jambu? Ya ora ngerti. Mati yo aku wis purun. Cinta mati tenan Mas. Mati wis purun. Ayo. Salus kelakon karo sing klambi abang. Angger tresna kumbo tampa Nah nek sing mlaku-mlaku klambine abang. sing pundi bapak kene iki Iya. Pak halo Sapa jenenge? Sapa jenenge? Isnen. Ya ampun, sampean ya sehati karo nyong ya Pak ya. Jan. Kayak mbiyen pacare Ferry. Apa ya? Yang takoni apa seneng karo Ferry kowe? Seneng karo Ferry, Pak. Seneng banget. Next iki karo siapa? Milih. Jale iki senenge siapa Isnen? Siki milih sing endi iki ya kira-kira? Oh, karo Mbak Kenti. Tetep Mbak Kenti pokoknya.
Main suarane sini Kenti. Iya, tidak ada yang lain pokoknya tetep Mbak Kenti. Nang apa seneng Kenti? Kenapa? Senengnya karo Mbak Kenti ning opo sampean? Oh, jarene gede. Apa nih, Mas? Kok ngerti-ngertine sih? Berko siapa? Isnan ngerti Berko kok. Golek nonton gak asik banget, Mbak. Oh, nggih. Nyuruh tekan kene. Apa Melu. Sehat pak dalang. Sampean kan tekone gasi. Melu usung-usung gamelan ora? Ora. Lah yo usung-usung gamelan kok men ana kesempatan cedak karo sinden. Ding tangane mlebung sarung apa kayak bocah. Bareng tak cedaki mah medeni lho. Tangane mlebung. Adem ya Mas ya. Isnen kan jenenge, Mbak. Oh, Mas Isnen. Tenang jenenge Mas Isnen, Isnen. Alias ketepeng reges. Masa ketepeng reges tanggone nyok ketepeng reges wae kae sing kae apa? Ider. Ya kayak pada Ider. Oh, pada wae. Ya. reges. Yo. Mangga Mas. Saking keyboard. Nggih, saged. Lamat wis katon dejane yen bom berangkat tangan sarang aduh silawangkan ambos seni yen disebut wembu patut nyata jati komprek ati aduh lestari ya kamila bisa sarekmo nadyan bebasane kalingan wadang salembar kembang kaya wis kocotan rasa sengset ning atimu. Pacani sarwa asri terobah Bablas ninggal katresnan dari Juragan Sule. Yeay. Nangis sakjroning atiku sakwise Monggo Pak Surat Juragan Sule. aku
karo sapa lele tak suwun rina lan wengi tu enguni taun nono wingganana tak anteni hotel Jaipong Star Bima semakin di hati. nangis sakjroning atiku nalika siramu ninggalku siramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan kaya tu engun taun nono wingganana akeni liramu wae aja lali awelemu aku kan setia satu nganti saelemu Luar biasa, tepuk tangan kagem Mbak Lian Sindu. Oke, sampun menika Mas. Siji maning lah. Oh, siji maning. Sing selendro. Apa pudang kuning, apa gubuk asmara, mau garapane nyentek nyonto warga larasan men dadi men. Umpamane mriksani jenengan kekelingan jaman nyetel Suwargi Ki Seno Nugroho. Video mbiyen. Ya iya. Yang mbak tukang nyetel yang gerana liana tak set. Oh, nyetel. Iya. Napa, Pak? Podang kuning. Apik pokoknya. Nek video mbiyen kali saniki seneng sing pundi? Main siki kok. Lemu siki ya, Mas ya. Mencorong siki. Pokoknya ya main siki wong ngene alame alam siki. Ah iya iya.
Ben kan urung pati wawuh ngerti kan wis wawuh. Sok derek nggih. Iya sekene. Ngode bareng dibawani, Mbak. Nggih. Santai mawon teng mriki. Santai. Santai mawon penontonnya niku pada seneng ngawi terang ini. Nggih. Bakule barang jan akeh banget, Mas. Nggih mau ana sing manjat ora kuat barang bakule. Ana sing ora kuat. Iya terus. Genah ado banget sekilo ning kono ki wis aku wis ketemu bakul. Wis nyicil ayam. Oh iki wis darani wis perek. wis perek ya wis ana bakul dening sing munggahe ram. Ora apa-apa, Mbak. Wong ngene iki wong gelem nanggap ya alhamdulillah. Ah, nggih. Ning wingi Pak Suat Juragan Sule nggih tes nanggap. Pak sinten? Pak Suat Juragan Sule niku tes nanggap niku. Sule niku napa? Oh, susu Susu kedele. nggih. Sule. Kalau bintang tamune prigel niku. Oh, Dadi iya. daerah mriki niku senenge ngundang bintang. Lah wingi kula anu niku lian sindu mawon, Pak. Dulur kula wedon, Pak. Nggih. Oh, nggih matur nuwun, Mas. Pok langsung teng jenengan ditelepon. Nggih, dihubungi Kula sing pun. golek nomorin jenengan nggih. Niki, Pak. Niki. Golet. Kula takon ring Ayu apa ring sapa kan? Nggih. Apa ring Irma, Ir? Ayu. Nanon. Nadyan wujud temong paksi Paksi gue manuk. manuk Nggih. tapi nggih rapati seneng kula lah Nang apa kali sih? manuk bola bali tuku manuk ucul Mas pokoknya mbuh kanan-kanane kepriwe apa ora bakat ya sesuai kayak kurungannya tak iseni entrok kae lah. Ya Bu, lah ya wong disani manuk boleh-beli merobol, mbok kanan-kanane kepriwe apa? Lawange didandani ya. Lawange wis tak kunci, tak gembok. Apa Mawi iya? kurungane bareng tak dobeli nganggo apa kayak kawat. Ya. Ning ya mbok kanan-kanane merobole sekangen di manuke merobol. Duwe loro pi wis merobol maning siji. Apa nu ganti susuh maning manuke, Mbok? Lah ya mbok, wingi anu manuk loro kuwi ya Mas ya. Padahal kuwi sing wedon kuwi nembe ngendok, nembe angkrem. Bi Ndoke bisa-bisane manuke mawi dadak lunga. Oh la la. Jan ora mikir banget ki angkrem dewek sing wedon kaya manuke. Melase ya. Melasi, Mbok. Aduh, lah. Karang. Nyung manggo perekanan kurungane tek tuku nang nyung. Kurungane. Iya, manggo. Ora di nganu diopeni sing manuke wedon. Nun? Ora ngopeni manuke wedon bae. Dadi aja tuku kurungane jenengan deleh manuk ning kono. Oh, iya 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 iya. Timbang manuke dhewekan sih. Oh, iya iya iya. Ya, iya iya. Melasi dhewekan kok ana Tak boleh ndok. nak kayak ngesuk. Anandroke loro maning. Tuh. Manuk kae temenan Mas, manuke nggonku warnane ijo. Manuk apa ya Oh, Mas? ijo. Main. Ijo. Ndoke ora gelem netes, Pak. Oh, iya. Agawidaline. Manuke ritem. Manuke ritem ya. Manuke sapa? Kayak sing ngedram aku mikirnya manuke ritem. Oh, ritem iki langsung buka HP mbok langsung. Alus manis tur mrak ati Jenengan sing nembang ning batirku ana sing mandan kaya pas karo suasana. Sinten Immanuel. Mas Immanuel ki sing endi Mas? Dilala kurungane be ucul ning. Oh jenengan ya ora oh, Ora ndek kurungan. kurungan kok ucul Oh, berarti priye dia? sing ucul ki manuk Oh Mas. iya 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 maksudnya kayak gue ya. Berarti duwene manuk trok Iya. ya golet kurungan Mas. Lagi ngincim kurungan gar tuku nang Giyanti. Nang ndi ya? Giyanti. Kae nang nggon pasar, kae nggon Kebumen kae kan nggon manuk-manuk akeh kurungan nang kono, Mas. Garep tuku ring Giyanti kae. Bakul kurungane kae. Sing meneng bae kok kaya nu ora gelem nyringak anu keprimen gue. Sing endi jane? Batine ya tetep
Apa ana bakul kurungan ning gini? Yang diciro lu kayak. Oh, kurungan nganggur. Iya, kurungan nganggur. Kayak tuh ini deleng nang ngaring tuh, oh manu keiman gedene. Bener, Mbak Wiwin anak kurungan apa? Takon iku Ana Mbak? kurungan nganggur ana. Boten Mas. Nun, Langka jare. Orang ngingu manuk. Kayak kurungane wis diingseni anu apa wingi, Mbak? Oh, wis diingseni jare kok. oh Mas. ya. Ah, manut bae wis. Melase ya. Angger nganggur, Mbak. Kurungan anak kurungan nganggur nyong be kurungan pirang-pirang iseni kadal bae ora apa-apa. Iya kadal kan Hah? gelem obah, padha bah. Dan kan orang sing penting ora iso mabur kadale, dia ora lunga-lunga. Lho, kudu gawa kadal apa ora lho? Lah sing akeh kan kadal ning mburi omah ya wis iseni kadal wae. Yo. Samingkan kula goleki si podang jenah iba bunga ya tiku nyanding bisa dadi tombo Nyuwun garapane wetanan monggo buka celuk, Mbak. esuk awan ning omah wis ora krasan peluyuran anggolek sing tak sayang mokang mikir nang ora krasa esuk awan